Kodok bengkok ya. Bisa. Piye kabare Dek Bella? Iki mikirane ta di lokasi iki. Gandul. Yo menang kono. Ya Ben. Ojo bingung Mbak Ben. Kurangan lho. Lele, Nicole. Lega. Nah. Semuanya kalau Mas. Kita. Loh, Mas tutup ora sabang rusun, Mek. Aku minta. Bisa terus kena iki. Iki modelane kok blok kok Mungkin itu lho. lah kuwi makan ngono ngono Sopo kae lho? Lah yo ini ora ono kancaku lho Mas. Iki kancamu. Kancane apa? Dane kancamu. Kancane apa? Kanca 30-an. Luar biasa. Delokan penontonnya. Ya delok opo? Delok kowe kuwi lho. Ya nyapo, kan delok ki nyapo. Apa? Berarti matamu. Apa itu? Aku saya operasi, Mas. Iki wis operasi, Mas. Telung minggu operasi. Operasi udun. Operasi apa? Operasi udun. Udun. Rene Ben. Ya dhewe iki turut Dongane masyarakat kene. Dongane ya urip di meter dongane wong. ya kowe iki yo bene wong. Sing penting iki dhewe iki ning kene iki dongane masyarakat kene menghibur masyarakat Kuburejo. Saiki lanang sapa? Seneng aku. Ya wis dhisik. Ya kan aku wedok. Aku lembok bingung kok. Lah, kok iso bingung lho piye? Lah piye lho, Mas? Lah ya lanang kok wedok. Aku bingung, San. Lah KTP-mu lho. Maju. Kok sewaju iki lho. Lah iya lho, nek ora diure wedok ning ser lanang. Wah, setengah berarti. Lah iya. Iki jane kok siluman aku. Iya. Ya ditungane aku dongane mang. Papa ora krungu aku. Ya Allah. Pak Paido nganggur pari. Ya. Mugi-mugi masyarakat Kuburejo banyak rezeki. Iya dong. Aku ngeten. Iya dong. Dik, mugi-mugi masyarakat desa Kuburejo diparingi panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Diberi rezeki yang berkah. Amin. Utangnya seluruh lunas. Amin. Wah, biasa nih buat diawin. Jadi ngono bae kae kok. Iya. Kae Iya. sing kono no ber. Napa? Kono ndadal wani kono. Nanti kemakan Lah iya, gak usah. Kan betul Pak. Anu masih kene mesu bahaya kok. Nanti ini lho. Apa? Pak Tobin. Dia tak Tobin. Di Tobin. Tobin. Kalau Ben kalau. Tobin. Tobin. Woi. Kok kok ngene iki nyapo? Ya tak nyapa aja. Nek biasa iki nang ngono, Mas. Nyapa? Salah. Nyapa kuwi? Lho. Ora aku tak ora alun-alun wis bae. Ya. Jaluk egrek ya. Kowe gini Pak. Saya kata bayar, bayar ae. Ya ya, Bel. Nang dhewe iki surat cetok piye kabarmu? Kabarku sae, Mas. Baik, alhamdulillah. Ya ayo mendak. Alhamdulillah padha ae. Mau aku ngono. Ya ayo. Balik ayu. Ya aku ngene napa? Mikire to, go joget. Joget. Dijawab ning karo
ngomong sih. Ngomong sih. Ngomong. Siapa nih? Dora, bilangin kan aku toh. Saiki pinter gak no? Serek kan yo pinter, salto yo pinter. Terus latihan dini. Apa? Mateni wong nang kok. Wes ora mateni wong malah dipenjarakan ya wes. Ayo nih. Lihat nih sih.
Rene. Anu ya, kamu gila ya sama dia. Kamu jijik ya sama dia. Kamu regane kok jijik. Ganteng kamu ngendi? Masa orang ini? Ya, ada. Ya, sampean. Nah, dari ini, nah, sip. Kenalan, Rene, kenalan. Sopo ngene? Dia kabeh ya gila. Namanya siapa, Dek? Ya ampun dia tak ngomong ya. Kenalan. Aku dia waktu aja anu. Aku untuk Namanya siapa? Namanya siapa? namanya siapa? Ampun, coba. Suroto nih. Ayo Suroto. Nah, sama begini. Namanya juga. Namanya tidak. Oh, ala nek pae gondang. Gondang kok maine pae gondang. Godanya juga. Gondang ini tidak. Oh, tuku mriko. Oh, ala kono kuwi ta. Mirsa kono kuwi ta. Anu kan nyapa kok ngedek iki mager nyapa. Ora apa-apa kok kaya iki ya. Ora apa-apa kae iki. Ayo lek ayo. Aku gak kalah aku suwe rasanya dibela apa Indianan. Ayo. Bapak aja lihat hidup. Bedete kowe. Masa aku nak lato-latone bebas kowe. Jori gelem kowe. Bak. Bedete kowe. Kowe iki apa ya? Anu dintup lato-latone. Kowe nak bingung metek wis. Bodoh dong yang ngene iki. Dong iki malah anu kok.
Iya. Kok langsung. Ayo ojo tak baleni ne. Dekne kok kowe iki. Dicop. Jenenge arep padhamake habis dhisik. Iya. Lah makane kowe diskusi kowe ngomong bener kowe. Mang kok enjuk saiki tok bujuk. Karene piye? Oh iya kok gede-gede udah. Yo ngono ku lho, makane mandi dulu sebelum padhaman. Kowe ana iso apa? Ana iso apa? Iso. Yo kan iso. Yo kan kok bener udah bener masa kewan. Tapi anu bocah iki manis wae. Ora aku lho iki wong bisul. Ana masa ndolong minggu masa mengira. Woi tenangan to ya bener tenangan dhuwur lho. Piye? Ora sangi tok.